Halo dulur, jumpa lagi bersama Bayi Gendang Live Tunggur. Kali ini reokan di Neng Dimas Live Tunggur. Tunggur ngendi? Tunggur reoke kok. Pupus. Pupus ngendi? Pupus Magetan. Ah, ngono lho. Nih, reoke. Reoke dhewe. Reok ana raga. Jalan-jalan. Olahraga, olahraga siang. Taruh dulu-dulu sih. Ayo Pak, reoke maju Pak. Reoke maju. Suwe-suwe wegah. Aku ya wegah. Salam hore. Salam hore. Magetan. Lanjut neng danyangan cek, oke? Thank you.
ngene istirahat ngombe dawet. Wis ngketok irungmu to. Laran ngombe dawet karo kok-kokan iki Mas. Ini rek mending kae iki. Tegake lho Mas. Oke Mas. Dawetmu ngendi to? Hah? Nah. Bos, tahu nih sama? Ya, tekoni Kerry, beda warisan. Beh, tak papat lo mas, salah. Beh, papat kamu ya. Limo ngawur, limo lah. Beh, kepungginya nih gitu. Oh, neng Solo, Solo. Ah iya ya, tak suruh ini makan nonton. Aku suka main aku. Ini jadi siapa Kri Rono ya? Sepuluh main mbak aku. Mungkin mbak bunderi gak anu kan enak lho. Nggak apa tetap ngomong ini. Ini toh, yang kirim foto mau. Oh iya. Sendi. Ini gue ini. Oh nang anu tak emoticon tak? Ini karena kan mbak. Oh ini apa tau? Orang mau kata esok ya kok. Woi. Dawet Magetan. Surat iso apa kowe? Halo. Dulure ben numpuk ape. Tuh, tak tekok. Jawaban jujur ya. Sendi cewek, Bro. Buruk. Yo, nek cewek enak. Tapi aku sih ingin menikmati ke single aku gitu. Oh. Sih dinikmati sih. Wih, jomblo to? Deh single, Pak. Ora jomblo aku, sorry. Beda kuwi. Ora tekok aku. Nek kowe otomatis kok. Kowe mesti wedok. Eh le ora wedokmu akeh we. Punyok mateni pasaran. Ora. Saiki iki anu ya, fokus ning anu. Aduh ya, pokoke ora usah mikir cinta. Ade mikir cinta mesti engko saya kuru. Tenan. Layak we. Mas, peh le iki wong adoh masalah. Jarene tanpanya butiran debu. Lah dhewe tanpanya ya urip los no malah. Bahagia kok iso. Ya ngono ya. Iya, peh. Iso. Pokoknya wayahe engko nek incer aku ki ngene. Ora usah pacaran. Lah terus langsung rabi lagi pacaran. Kuwi ngono. Kuwi luweh ngene. Wah, kuwi lolor. Kuwi luweh ngene iki. Syaraté lho kan. Masuk nah. Aku kaya ono ya wis ngono kuwi. Ora usah pacaran, dhewe sing penting duwe sangu lah. Iya. Paling ndang nek kuwi pacaran ge ora duwe duit. Ora didoni ngene pacarmu. Iya. Ora ngerti nek. Nek parkir kowe tahu toh. Dek ndek pecah 1000 ya. Eh ora aku ora tahu. Lha piye? Aku duitku pecah kabeh 2000. Akhire. Pala iki pembarongi nyun ijen iki. Aku bingung kok. Peh, nek iki ora jomblo nih. Ora jomblo iki. Jomblo. Jumbo, nek jumbo. Oke. Jolali di subscribe. Jolo. Jodong pernah bayar ya? Bayu Kendang. Bayu Kendang tau? Karo Kendang ofisial maksudnya. Bayu Kendang lopers. Oke lor, lanjut nih. Laban. Thank you.
Mari pulang. Marilah pulang. Marilah pulang. Bersama-sama. Tik. Indahnya lompat. Asa gerosi kumat. Udengin aja ngene. Biareng taman. Udengmu lho. Udeng jangan. Rata jengat. Sojo kok ketokne aku, ayu kuwi lho aku. Bisa ora kuwi? Sana stok tongas. Tetep pulang lho. Yo. Oke. Ben urut. Ora sedang kok karo bar kok buri. Sakne anak tiri iki. Ojo nyanyi. Nyampus nyanyi aku. Sakapean wis tak turuti. Tapi malah belenjani. Cangkeme, cangkeme, cangkeme. Loh, aku ayu iki loti syuting e. Iya, mang. Ya, kula mboten saged gendeng lho, Pak. Lagi, Pak. Niku mau gremeng. Gremeng. Kula gremengi ngoten niku. Bang, gremeng. Lah bidene bareng sampe. Sinten? Nyegat mobil iki. Mesti nyegat mobil. Mulih tanpamu. Oh, sak. Tanpamu butiran debu ya, sorry ya tanpamu. Lah aku ora. Tanpamu ngising kuangnya. Tanpamu. Tanpamu. Kentongnya ya sirku tak kon ngono lho. Nura gelem. Aku tanpamu butiran debu. Aku tanpamu ngising kuangnya. Kurang ajar. Aku udah kupikir lho iki.